Gunes nenes wicerane kaya tantram sawangane ya bapak bapak ya bapak ya iya Lintang Asmara. Kagem sedaya bertamu sugeng lelenggan kanthi sekeca. Pak Yayu. Masuk saudara-saudara. Mas Mantona. Kagem sedaya bertamu sugeng lelenggan kanthi sekeca. Mas Badio. Pak Dono. Gak guling. Bapak Jogoboyo. Iya. GMC di Babangesti. Siang pantoro ratri mung eling manis ati setiaku iso anduweni marang sang yasulami Deva Pangestu Mas Dwi GMC. Mengayu tresnaku kinarya tosa susah jroning piatanku Pak Danang antap nang rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna senadyan nyawa ancat sakarakan wis tresna rapi sano salam kangen bersama Rayu ngrembaka lagi kagem sedaya para tamu sugeng lelenggan kanthi sekeca sedulur pamirsa GMC sugeng ngamirsani iya masuk yen aku nyawang fotomu rasa kangen ning gandeng sliramu lewat andom tresno bebarengan awas kedua iya yo saiki atau papan
kudu duweni. Pak Danang sampai bawah saya asik. Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Jar gak umum iki. Nggih, ora raga Pak Danang. Ya, pokoknya saya penting tak kendeli iki Mbak Muji. Pokoknya sampai terus. Sampai bawah ya Kiko ya. Ora apa-apa. Banyunku mering sliramu rengek tetani sing ati iki lewatan ngene wajib dalu aku titip salam kangen jroning ati. Bune-bune sayang Rina Moko unggal gending tulak sengkala beksanan kawitan mengugati Bapak Dwi Iswanto mangke kadheraken para-para among rawuh monggo Pak Parmin kasumanggaken. Jani elok asena lah iya lor kali kidul beksanipun heyo lah saetanipun lah angkatan ya sampun dipun kalungaken nah pas Sangkala saka kula nyetan paling ulon tresno tenan apa mung guyon pinulas saka bune-bune saya sayang pinulas saka bayeme dibabat arit hayame yen lagi gerit ya mas klambi bathik wetone sala dik titik sing duwe sapa sing duwe mas Tris Pak Danang saka bune-bune saya alah pakne sayang pinulas saka
bayeme lemu-lemu Ayeme yen wis ketemu sengkala saka kula tandur sore sing tempah sapa sing betah sapa lali Enolah saka man Mas Is tenan apal tenan kowe Nalik nek karo nyopir iki tenan iya Mas nyupir karo joget heeh ngudang anak ya co yo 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 manis aja bicara nangis dadi bocah sing wasis kabeh bapak ya bekali tak godange tak sayange Pak Kuwen anakku sing ayu ayo dhewe ya digodang lan disayang yen gedhe bantu wong tuane kaya ngene rasane duren iwa bandeng iwa gorame rekasane wong dadi sinden masane sing ora seneng lah nganggep kloso amoh gelar neng lemah menyang sragen tuku tahu ayo ya aku emoh mbok kon tunggu omah nyawang sinden loro ayu ayu aku ning-ning bawa katimun ambil satu dibuat jamu sering-sering aku ngalamun karena ha yang wajahmu rokok jambu gambar kates hujan gerimis di Jawa Timur Mama yen rindu kirimo SMS jangan nangis di tempat tidur ayo cuy paling goyang yuti mangan duren matenge ngowe jare penak alam faedahna nganti kakedep ya bojo sinden golekno asik ayo tresno tenan jombok gawe guyon ayo cum oke au au ha ha asik ya jan sing domah kembang kacang kembang bayemas metoke GWL Ya Dek Muji. wong ayu sing tak tresnani rino wengi mes Rino wangi ayo Mas Is goyang terus Mas Is impi aku ora bisa lali Mas Mantono. mong sliramu kenyata tresnane Mas Bedi ya asik senajan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku lek Mantono asik Rina wangi
Albino Sliramu Mbak Dini Antv Permaya Mbak Siti sing Mas tak Sabti, Mas tresno Davi Bunda Darsi karwane wong Bambuk, liya Mas Sultan. aku wis kebacut Bagir, tresno Mania, Mas Surya. nanging ati ku Mas kebloro-loro lah titik iki jan nyameng ra jamak wis gak miring iki Neng apa sliramu tega iya sih iki sih tinggal aku ana napa duwe asa ati kalkan rante-rante Gusti kula nyawan ngapura iya ngono Zih. Matra gue kepada terbidan Bapak Suwanti Mamak Dewi sedaya pamirsa GMC sugeng ngamirsani Pak Angel Mangke nek tali tresno tetep malik slindro, Kong. Nah, kuwi jatah kok ya. Pak Angel wonten lekok pandian Hangu tiya sanes karo mangka sanguning dumadi marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembodo telaten nono Prataruno Hangu Tiyo Sanes karo mangka Sekeng itu mati Marasuti kawruh Kang akeh gunane Pisane sambeta tlatenono Prataruna angutiya sanes karo mangka sanguning dumadi marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembodo telaten nono Prataruno Hangudiya Sanes karo mangka sekeng itu mati Malik. Malik, Gong. Ya ya ya. Picak padi lakone halus saja
sing nyopir sing nyopir sopan santun tata krama genjotane genjotane kate banter orang rasuna tumpakane becak padi wirawiri ora ninggal peraturan sing wis becak padi goyang tiya jut ya terminale mapan sise pundi Dek Aryani ketok melok terminal Sragen Asri Pak Becak kula numpak beli apa purun kok bayar among iki purun mawon sing penting boten rugi sawerane sopir becak malih slendro wangi Pak Parno monggo Bapak Parno tali tresno sedulur wonten pundhuk Sida Makmur Sukawidi Papitumin sak rencang Pak Eko oke Tibake Pak Joko Rianto ya tau ngluruk tayub. wow hobi ternyata Pak Eko Karo sing duwe gawe. ten kerancange nganti ucek Pak Suparman Solomadu Bu Kamti Pak Agus Pak Sugio Tasik Madu tali Tresno tresno jroning rasa wis hangiket keket ya raket goyang Pak Joko tumanem jero sanubari wong manis sira iya sedina kaya sewit ya ndek atan parasan kangen jroning kabut lelewo agawe bingung wong manis jumis aku nandang woyo yo Mas tali tresno tan metung manci anggonku memuji aja nganti pedhot kepepalang jog digawe abot wis Pak Danang gak ngaleh Bapak yo muga-muga lurahe sepuh joget umure tambah 3 wagi amin amin mlaku Iya. ngetan balingon Pak Joko nganti meruntus tresno tenan jati Oh. gawe guyon padang bulan tengah wengi tresno tenan nganti